من الجنة والناس صدق الله العظيم. Wih, anak manang telepon. Ada apa Bu nih? Pak, anak telepon, Pak. Oh. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bapak. Apa kabarnya Le? Alhamdulillah sehat. Kami di Palembang sehat semua. Bagaimana dengan Bapak dan Ibu? Alhamdulillah, iki Bapak karo Ibu sehat-sehat wae. Kapan balik Semarang? Iki bodho kurang 10 dina maneh. Ya Pak, insya Allah nanti Ramadan ke-22 baru bisa mudik. Iki lho ibumu wis kangen karo putumu si Faiz. Ngomong karo ibune apa? Kamu, Pak. Halo, Le. Le, nak bali aja lali ya tuku pempek ya. Nggih Bu, ampun kuatir. Palembang kuwi wis musim duku urung to, Le? Walaupun tidak musim, nanti saya carikan Bu, ampun kuatir. Ya wis, sing hati-hati ya, Le. Pokok nak puasa Ramadan kudu semangat, aja lemes. Ya wis ngono wae. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Oh iya, tamu dari BP ya? Nggih. Ya, silakan masuk. Silakan duduk. Nggih. Wah, kok kelihatan cantik-cantik. Ini karena puasa Ramadan mesti. Iya, Ana perlu apa iki? Ame ngajak ibu rapat WPP apa? Mboten Pak, selama pandemi corona niki mboten pareng kempal-kempal rumiyin. Menawi wonten entang urgent saged melalui WhatsApp. Saiki ra oleh kumpul-kumpul kok ya, engko ndak malah nularke virus corona. Nggih, leres Pak. Tapi apa mboten kempal niku kegiatan BPP tesih mlampah. Kalau ini pun andum-andum sembako kagem masyarakat ingkang terdampak COVID-19. ada berapa sembako yang dibagikan, Dok? Saking WPP wonten 1.000. Terus ingkang DPW niku ampun bagi gangsal 12.000. Apa wae to kuwi? Isine niku wos kalih kilo. Oh. Terus minyak 1 liter, kalih Indomie sekawan. Sapi iku. Lha P3 entuk duit kondi kok akeh men ngono kuwi. Nggih, ingkang kawula mangertosi niku saking 9 anggota Dewan Provinsi, Pak. Kalian wonten saking donatur-donatur warga P3, Pak. Kudune memang ngono, nek pengen P3 gede ya kudune dewane iku ngopeni masyarakat ya partene. Lah ya iki rene kok ana perlu apa? Ayo cahya iki. Nggih, niki ngeten Bu, anggenipun kula kalian rencang-rencang sowan sepindah dadi silaturahim. Kaping kalih niki kawula kalian rencang-rencang badhe ngaturaken amanah saking WPP sekedhik bingkisan lebaran, Bu. Alhamdulillah, matur suwun ya. Monggo, Bu. Niki kalian enten masker itu. Oh, ya Allah, matur suwun ya, Nduk. Tak buka ya, Nduk. Jadi, Wah, iki ana pane to, Pak? Jikokne Bu. Wah, masih rapi ya, Pak. Loh, ana gambar P3 barang. Oh, ya Allah, kita anggo iki ning warung mosok. Nah. Wah, iki opo iki, Pak? Nggo iso iku. Sanitizer. Oh, hand sanitizer. Oh, hand sanitizer. Alhamdulillah. Loh, tak kira ki ana mukenane to. Bu, zaman saiki hand sanitizer karo masker iku luwih penting daripada mukena. Wong saben taun awake dhewe ya entuk saka WPP mukena to. Iya sih, Pak. Ya wis, Bu, sakniki nek medal-medal pengen ngagem masker. Rasane mboten tertular virus corona karena penyebarannya niki saking droplet. Dopret ki apa to, Nduk? Droplet, Bu. Droplet niku batuk. Nah, itu cairan yang dikeluarkan dari batuk bersin, nah itu bisa menularkan. Oh,
Droplet. Bener, Nduk. Zaman saiki iki memang masker ora iso disepelekke. Aku iki muter-muter golek masker ya ora ono. Lah entuk kondi, Nduk? Masker kok ngene iki. Golek-golek yang mboten angsal to, Pak. Dhewe kan tumbas. Wonten Pak, niku pesen wonten penjahit ngoten. Dadine napa WPP niku pesen masker sing sampun sesuai standar. Ngoten. Lah putranipun ingkang ting Palembang pripun kabaripun, Bu? Alhamdulillah sehat, Nduk. Mau iki bar telepon bapake, ibuke. Jare ki rong dino kas meh bali. Lho, kok iso kenal anakku? Nggih, rencang kula riyen, Bu. Nuwun sewu, Bu. Ampun angsal mudik rumiyin. Soale saking pemerintahan niku sampun memberi informasi napa mboten angsal mudik riyin. Oh iya, Bapak ya wis tau ngireng ning nggone berita barang pemerintah itu memang larang mudik. Kan padahal ning dalan juga kondone dicegati. Saiki pun diperketat. Oh iya. Loh, Pak, terus anak dhewe sene Palembang piye? Telepon wae to, Bu. Diomongi ora usah mudik. Kanggo keselamatan keluargane dhewe kabeh. Apa meneh putune dhewe ijik cilik si Faiz iku. Wis Bu saiki ditelepon wae, Bu. Wis Pak, tak telepone ya Pak anake. Ya aku masalah. Lah terus empe-empe piye, Pak? Alah kon maket kira wis. Hah?